Diaturnya goyang di sini ya. Dikasih Madiun Ngawi. Ayo Mbak Reni goyang. Ning aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng HP ku, neng aku kangen, kangen karo sliramu. Dia Pak nih. Tak elo-selo fotomu neng dompetku. Ayo neng. Apa kowe ra krasa? Jane ya krasa to neng. Tak pikir saben dina Gak layak kesandung-sandung aku. Kalilang jenengmu ning hatiku. Apa kowe ra krasa? Tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Yuk Madiun Ngawi neng. Yuk, Mas Jemblung, ayo joget no MC kok ngono. Bagaskara. Ayo Mas Jemblung, ayo Mas Bayu Jemblung. Joget ya. Dipotong sampai panitia. Dipotong. Ayo Mas Bayu. Cerminan
Sukiran bakal baca ono ing pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi ketulaku ora paksa aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe nyitrani janjimu. Aku kangen karo siramu. Kata sawang-sawang apa temu ning HP-ku. Aku kangen karo siramu. Kata apa temu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Oke, terima kasih. Dua lagu aja biasa cukup sekali, untuk Mas panitia. Bayu. Terima kasih ya. Mas Bayu Iya. kembali MC. Terima Nanti lagi kalau ada waktu. Insya gitu Allah. ya. Eh.